Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Pak Arif ing materi bab wayang. Dados pepanggen dinten menika sumangga nglajengaken materi bab wayang. Sakmenika materinipun nggih menika nyinaoni jinis-jinise wayang. Dados panjenengan sedaya sampun mangertosi wayang menika tegesipun menapa lan wayang menika saking tembung ayang nggih. Wayang menika saking tembung ayang kang ateges bayangan. Dados wayang menika saking arti bayangan. Lebet ing jenis-jenise wayang. Wayang Purwa. Wayang Purwa ateges wayang kang kapisan. Mula saka iku lakon wayang Purwa nggambarake kisah bab kitab Mahabharata kanthi wosing crita perang Bharatayuda. Nah, sampun dipun pangertosi menawi perang Bharatayuda menika perang suci nggih. Perang suci antawisipun Pandhawa 5 kaliyan Kurawa 100. Nah, menika perang saudara utawi perang tunggal sagetih. Dados menika ingkang dados babon crita wayang Purwa. Wayang Purwa digawe saka lulang kebo kang diukir lan disungging. Tegese disungging wonten ing mriki ateges dipun warnai utawi dipun pulas utawi dipun cat. Wujud wayang kados mekaten. Dados menika sisih kiwa menika Pandhawa lan sisih tengen menika Kurawa. Saged dipun engeti titikanipun menawi Pandhawa menika langkung sae, paraga wayang menika langkung alusan nggih. Kurawa menika pasuryanipun abrit lan tengah menika wonten si Sengkuni. Nah, ing mriki nalika lakon adu dadu. Nah, adu dadu menika Puntadewa adu dadu kalian Kurawa. Endinge utawi pungkasane Pandhawa menika awon utawi kalah. Nggih. Lajengaken angka kalih. Angka kalih nggih menika wayang madya. Wayang madya, wayang jaman tengah iki mujudake asli riptaning Ratu Mangkunegara kaping sekawan ing Pura Mangkunegaran. Wosing crita mbajutake turunaning Pandhawa sakwise sedane Prabu Yudayana nganti tumekeng Prabu Jayalengkara. Wonten tembung tumekeng. Tumekeng menika saking tembung tumeka ing. Nggih, tumeka ing. Nah, menika dipun singkat dados tumekeng. Cerita kang kondhang yaiku kisah Prabu Angling Darma saka Malawapati. Dados cerita ingkang paling kuwondang, ingkang paling terkenal nggih menika cerita Prabu Angling Darma. Wayang madya digawe saka lulang kebo ugi lan diukir lan disungging kados wayang Purwa kala wau. Wujude wayang kados mekaten. Nah, menika ingkang wonten ngajeng nggih mriki nggih menika Prabu Angling Darma ingkang cariyosipun kondhang kaloka. Nggih. Nglajengaken angka 3 nggih menika wayang gedhog. Wayang gedhog ateges kedhok utawi topeng. Wayang gedhog rinipta dening salah sawijining wali sanga yaiku Sunan Giri. Critane wayang iki mbajutake crita wayang madya yaiku nggambarake Krajan Jenggala
nganti krajan Pejajaran. Wayang gedhog digawé saka lulang kebo kang diukir lan disungging kados wayang Purwa lan wayang Madya. Lah wujude wayang kados mekaten. Menika wayang gedhog. Titenanipun utawi titikanipun lah menika. Salah setunggal tokoh ing mriki minangka ndamel gelungan ingkang benten kaliyan wayang Purwa. Nggih. Menawi wayang Purwa menika gelungane diplungkerne munggah digambarne ngeten. Nah, benten wonten mriki mboten wonten gelungan nggih. Dados menika dados titikanipun wayang gedhog. Kalajengaken wayang krucil utawi klithik. Krucil ateges cilik-cilik. Dene klithik ateges atos keras. Digawe saka kayu cacahe ana 70. Critane wayang iki nggambarake sejarah kerajaan Pejajaran nganti Majapahit. Wujude wayang nah kados mekaten. Kados wayang kulit ananging digawe saka kayu. Nah, saka kayu. Dados menika sanes 2 dimensi nggih. Meh-meh 3 dimensi amargi wonten volume utawi isi. Nah, menika. Wujude sami kalian wayang Purwa ananging menika didamel saking kayu lan langkung alit wut bentukane. Kalajengaken nomor gangsal nggih menika wayang golek. Wayang golek akeh tinemu ing Cepu lan Bojonegoro. Digawe saka kayu lan digelarake wayah awan lan wengi. Rinipta dening Sunan Kudus. Ceritane wayang iki nggambarake riwayat Menak kang gegayutan negeri Arab lan Persia ing awal Islam. Wayang golek saiki ngrembaka ing Sunda, Jawa Barat. Nah, wujud wayang kados mekaten. Nah, menika ugi sami dipun damel saking kayu. Ananging menika wujude meh-meh kaya boneka. Meh memper. Nggih, meh memper dados pasuryanipun langkung jembar. Nah, menika. Nah, ingkang kondang sak menika nggih tokoh menika cepot warnane abang. Menika kondang. Kalajengaken wayang suluh. Wayang suluh iki sinebut wayang sandiwara. Digawe saka kayu, karton, ugi kertas. Digelarake nalika ing rapat pemuda. Ceritane wayang iki nggambarake perjuangane bangsa Indonesia nalika penjajahan. Wujud wayang nah kados mekaten wujudipun. Dados rikala jaman kamardikan menika pemuda-pemuda ingkang kalebu Jong Java, Jong Sumatera menika nggadahi program supados masyarakat Indonesia mangertosi bilih negara Indonesia menika sampun mardika saking penjajah. Caranipun kados mekaten, diwontenaken pagelaran wayang ananging wayangipun wujudipun sampun beda, wujude meh-meh kaya manungsa. Nah, menika nyritakne nalika dijajah Jepang, nalika dijajah Londo kados mekaten ngantos dumugine kamardikan. Kalajengaken wayang topeng. Nah, menika sampun wonten wujude gambar wayang topeng. Wayang topeng menika tradisi kawit krajan Kanjuruhan. Menawi panjenengan mireng tembung Kanjuruhan, mesti sampun mangertosi bilih Kanjuruhan menika papan ing Malang. Nggih. Panjenengan mangertosi Kanjuruhan menika stadion. Ananging rikala rumiyin menika kerajaan ageng dening Ratu Gajayana.
Gajayana ing abad 8 Masehi. Nah, dados panjenengan sampun mangertosi bilih Stadion Gajayana lan Stadion Kanjuruhan menika setunggal nggih, dados setunggal. Gajayana menika ratune utawi rajane, lan Kanjuruhan menika jenenge kerajaan. Titikanipun paraga wayang iki kabeh migunakake topeng ing pasuryan. Dados menika wonten latar belakange utawi sejarahe. Nalika ajeng diwontenaken pagelaran, nah rikala rumiyin badhe ngriyas pasuryan menika angel. Ateges angel menika saranane mboten wonten. Dados pripun to amrih cepete, amrih awete, lah menika migunakaken topeng ingkang sampun dipun gambari wandane kepriye, wanda menika ekspresine pripun, ekspresi nesu, seneng, susah napa pripun, kados mekaten menika topengipun duweni watak piyambak-piyambak. Nah, sampun kalajengaken angka 8 wayang wong rinipta dening Sultan Hamangkurat I ing taun 1731. Crita kang kababar padha karo crita wayang Purwa. Nyeritakake Mahabharata lan Ramayana. Wujud wayang kados mekaten. Nah, menika Pisowanan Agung, nggih. Pisowanan Agung menika minangka Kresna. Lajeng menika Puntadewa. Menika Nakula lan Sadewa. Nah, wonten mriki nepaki ingkang maragakaken putri nggih. Paraga putri. Ananging menika wujude Nakula lan Sadewa. Menika wonten Bima. Menika wonten Janaka. Lan menika wonten patihipun Si Kresna dipun sebat Setyaki utawi Bima Kunting, Bima alit. Awakane cilik ning dayane kaya Bima. Kalajengaken angka 9 wayang beber. Saking tembung beber menika sampun dipun mangertosi menawi dipun gelar. Wayang beber rinipta ing jaman Majapahit minangka asiling gambar relief kang tinemu ing Candhi Penataran. Candhi Penataran menika wonten papane ing Blitar. Nggih. Wayang kang digambar ing druwang. Sampun cetha. Jenenge wis dibeber. Jenenge dibeber kuwi lek ora kloso ya to. Panjenengan ngertos lek dibeber iki mesti klosone. Dibeber menika dluwang utawi kertase. Dados wujude wayang kados mekaten. Nah, kados mekaten. Wujud wayang dipun gambar wonten ing dluwang. Menika dluwange saking kulit kayu utawi saged saking lulang kewan. Nah, menika digambar. Menika dipun nemperaken kaliyan relief-relief ingkang wonten ing Candhi Penataran. Sampun kalajengaken pungkasan inggih menika wayang Wahyu. Wayang Wahyu nyeritakake lakon kang ana sambung rapete karo agama Kristiani. Nah, dados menawi kala wau wonten sarana kanggo nyebar agama Islam, ing mriki wayang Wahyu nggih menika sarana kanggo nyebar agama Kristiani. Dados wujude wayang kados mekaten. Titenanipun utawi titikanipun, nah menika gununganipun gambare sampun beda nggih. Nah, menika nggih sampun. Dados pepanggihan menika ngrembug bab jenis-jenise wayang. Menawi panjenengan sedanten wonten pitakenan sumangga panjenengan jabri. Ampun kasupen materi kala wau dipun serat wonten buku lan dipun kintun wonten ing Classroom. Kula pungkasi pepanggihan
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.